golek bojo sing ganteng kaya aku iki bungkasane liramoti gawe lara sampai saiki nyatane yo dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kepacut ya aja ngono lho Dik ibarat bubur ra bakal dadi sego ulah ketonku iki tanpa umpama ngerti ngono lamaran musik tak tompo kabeh iki ora perlu diketuni janjimu biyen sanggup aku ngeteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kenek brawane masih lemu ya ora apa-apa ora nyono sampean sabar nganteni ya tak teni lho sayang tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andum tresno bebojoan sak lawase biyen kula sliramu wis tak aturi napa Mas golek bojo sing ganteng kaya Cak Sati bungkasane sliramu digawe lara ing nyatane putri sampai
saiki yo dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kepancet ibarat bubur ra bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono wis tak omongi ora ngrungokno tak tampa kabeh iku ora perlu diketuni janjimu biyenis sanggup aku ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora ketepu rawane tak enteni ruandane ora nono sampeyan sabar nganteni mas nyatane tresnomu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andem tresno Ning Zuliha bojoan sak lawase bila diserda bulan iya le hati bulan seneng juga kenapa-napa padele tapi jaga mau makas tale bulan di kota randa Ada. andi ana dua kenapa deraja tak masalah le Zuliha senajan tikat tarate iya kan ajeling tikale Zuliha ratin juga ki ngode masa ampun kak anak dua ojana tikale ampun lah pada raja iya sepenting tika pada pinternya Rena Breja bener-bener gak sadi seelah murah dia tanya le ke bapak le rambutin le ketupakanan tore bagus iya ikan nyata pula benedi oh disempurna bulan lebele Zuliha se paling Bapak mapan nunggu hari Senin paling le se paling nyaman ibu renale campur sarinyo SB lamun sing ijung cak sati muslim la belek Zuliha tur banun penampilan dari Dul Bapak Aril ini besan dari Sugiti diantaranya Kang Bakrida tidak ketinggalan Bapak Lera Putin Rama Cak Rawi Lempeni Cak Tirto Gujialit Yaryono Aba Agus Solikin Cak Suli Soleh menantu dua mertua dua Sepidol Ajaib Pak Yudi yang datangnya dari Acepoko Cak Tirto Gujialit beserta kawan-kawan kesemuanya yang sudah tampil di panggung pagelaran Jaiwongan salajengipun tetap pergunung Sarian diantaranya Pak Rudi Bodang bergabung Bapak Sujar Cakru Jamarsono Tunjung diantaranya Bapak Elvi Sofika Bapak Yuyun Mul Khairul Pagil Kidul Bapak Yuni Kenongo Bapak Kampung Suroso Sepidol Ajaib yang datangnya dari Padang Bapak Komaria Pandansari Sandura mau tampil di pagelaran tidak ketinggalan bergabung David Hais Putra Kertowono Bapak Rohmat Kertowono Cak Misdi Jatisari Bung Rai yang datangnya dari Tunjung Guji Alit Abbas Siswono Wonokerto tidak ketinggalan bergabung Cakades Kusminto yang datangnya dari Condro Hazirian mau tampil di pagelaran tidak ketinggalan Kampung Rudi Alvin yang datangnya dari Rambaan Sumber Probolinggo bergabung
Junaidi Putra Rambean. Tidak ketinggalan bergabung Bapak Esa yang datangnya dari Talutur. Sekalian Kang Busir Nopi Jambi Gumbu, Bapak Sunani yang datangnya dari Kertosari. Monggo tampil di pagelaran didingani. Bapak Yuyun Elvi Sofika Pakel Kidul Mul Khairul Bapak Wahyuni Pak Kampung Suroso Bapak Komaria Pandarsari Asanduro David A.S. Putra Caca Misdi Caca Rai Tunjung Guci Alit Alumajang. Kurang perlengkapan. Iya, jenya banyak. Mau lengkap marena.